Jenengan biyen ya wis ngono kuwi plek. Bawane ya iki. Bawane ya iki wis plek. Monggo jek cilik lho. Apik wis kaya ngene. Mulai saiki sukses betul enggak salah. Publik itu enggak salah. Nggih, Mbak. Wah, tenangmu. Kok iso mbah lho. Ape-ape om kok. Om kuwi wis ketuweken. Napa, Pak? Om ki ketuweken. Oh, ketuweken. Kang Mas. Kang Mas. Ah, Kang Mas Asmoro iki. Nggih, Kacang Mas. Yo bengok. Yo. Sisik kono dhewe kok. Niku anu. Ayo, udu buyat iki lho kuwi. Udu. Sinten? Maliane. Kuwi. Sinten, Pak? Ibu Sekipu. Lah kok diarani Ibu Sekipu? Lah kaya buta iki gedene. Lho, Pak, udah vio aja ngono ta, Pak. Gedene kayak Mbak Putri nomor 2 lalu Mbak Uul. Uul bintangnya ya. Niki idolaku lho, Pak. Iya, wong pancen kuwi yo pinter. Apik ayu singganane guru. Iki kan Mbak Lydia. Niki Mbak Lydia. Ya, Niki sapa kuwi? Yuli. Mbak Yuli. Lah niki Sapa nduk? niki nggih saking Solo standar. Saking Solo aku lali jenenge kok. Ngademo. Niki namine Mbak sinten? Mbak Wanda. Mbak Wanda. Lah niki Mbak Kaya merek serandal. Eni. Apa? Oh, Mbak Yeni. Ya ini saking Surabaya lho niki. Oh. Niki Nah niki Mbak Putri. Mbak Putri. Oh, dua putri. Mbak Putri pinggire. Oke, terus ayo. Iki kok aja seneng lho, kowe sik dikancani iki kok full entertain lho. Sampai sepuasnya lho. Hah? Sepuasnya nanti. Iya, Pak. Ya, masih ada Mas Jo Klidik dan Mas Jo Lulung. Duduk ya. Oke, ayo terus ke sini. Wah, kowe duwe anak koyo ngono tak apake ya. Apa diambungi ae? Ora kita ambungi. Bapaknya, Pak. Didebok terus dilebok kene. Pak, kula jenengan kepanak lho nggih mboten napa-napa, Pak. Boleh? Kula tak teng Solo napa pripun? Boleh? Saestu? Aku jane wisin. Kok sapa-sapa nganggep anake aku. Aku nek melu-melu aku wisin. Wisin nek awakmu saka hati yang bersih dari diri Anda ya oke-oke saja. Jenengan nek gadah anak kula pripun, Pak? Seneng napa mboten? Kula niku ngentekne sego lho, Pak. Oh, saya punya anak yang luar biasa yo. Bahagia. Betul. Aku harus syukuran hitung bini. Tenan, Pak? Iya. Nggih, Ya. Pun. Kalian bensin kula tak pindah kakak. Oh gitu. Heeh. Mbokmu kandang ngono, mbokmu. Kon siap-siap ya kuko indung ya kowe duwe dulur wedok nanti kaya ngene iki. Ayo Niken.
anak tenan. Mitoni dua anak. Oke. Ya. Kowe rong taun nang omahmu dhewe lho. Kula Heeh, rong taun. tenggene griyane jenengan. Heeh. Sampun, Pak. Kapan? Pas jenengan mboten teng griya, Pak. Oh, lah aku agak ngarit. Kapan aku? Tahu nih gue kuki mega kayak almarhum kayak mega cilik kayak gitu. Benjing jenengan Sherlock, Pak. Oke, Sherlock. Gulai Gria Mayangkara ketemu. Ah, ngaten. Lah malah kok juduse omahku dhewe lho, Pak. Omahku Gria Mayangkara ya. Sang Gelungannya ini kan ya viral loh. Masih yang viral itu. Niki, Pak. Iya. Viral teng apa, Pak? Oh, dari kakang lo ini toro ikan salindri. Oh, sigar tengah. Oh, iya, boten, iya. Pak. Niki pun boten sigar tengah niki, Pak. Heeh. Niki nyigar jambe. Ya sindangku ya sigar ndasan sigar. Sisih. Mboten nih, Pak. Niki Oke, ya. nek gelungane tiyang Solo-Solo kan ngeten niki to, Pak. Nah, nek zaman modern niku kan disigar ngeten to, Pak. Niku mboten angsal bulan. Enggak boleh. Ndak boleh. Yo nek anis kae tak usulke diklokop kok. Ono di. Terus tak usulke ketinggian. Ayo kan. Sio teman. Ayo, akhirnya mbok langsung anu sing nganggo musik ya. Sik to, Pak, langgam sik wae, Pak. Oh gitu. Betaki kangen tenan iki. Kangen karo Umi tenan. Ya ben diringi Mayangkara. Mayangkaraku ayo tabuhane ngerti dhewe. Ayo. Alus iki. Pancen iki badan alus kabeh iki. Ya ngene iki lho, di anak kaya ngene wajahe kaya Jepang kok sampean iki. Wah, mboten to, Pak. Jepang ini kok Korea iki sing biru sitoke iki di Filipina terus kayak Thailand terus Yuli kayak Tiongkok Terus iki Zimbabwe, Pak. Zimbabwe apa Somalia iki Lydia iki India ya Uli Jawa asli iki wajah ibuan iki ngono kuwi nek putri Mekah Al-Muharramah. Assalamualaikum. Luar biasa ya. Yo gamelan top. Aku ngenteni tekanmu kaya ngenteni madone
Raden Pak Kolatan. Pak Jaya Sabin ngandung ginderek ningali wae nggih. Wah, tak sebut mau. Nggih, Mas Kuwato, Pak Kardi Sekar Putih, Mas Diro lan kanca-kanca SMP kan tanggal selawi badhe rawuh ning omahku. Matur nuwun Pak Wotandan, Mas Bambang Dewoyono dan sebagainya. Kowe tanggal selawi lah piye to, Nduk? Ayu to. 25. Nggih. 25 niki. Heeh. Nanti Pak. Kok isi Pak? Pripun Pak? Isi kok. Dan jenengan jatuh pundi? Awakmu isi kok kosong. Isi kula. Alhamdulillah. Bapak, Lah aku ora kuat bayare. pun to Pak, kula niku mboten jenengan bayar mboten Iya. apa-apa, penting derek jenengan to. Oke. Estu lho niki. Di rumah saja, nggonku ki wayangan gedeng-gedengan. Ning nek tanggal 29 ki ya wayangane rencana. Nah, tapi nek kowe ra iso teko, nggonku ya wis enek weekend. Jenenge dudu niken Salindri, niken Silitri. Enek sinden nggonku apik banget. Niku lanang apa wedok? Wedok, Kok jenenge nek silite? asem biwa dicekake kene mlipir-mlipir kok. Kowe nek rong tau ning nggonku anggere kok nek pendoko joglo to. Nggih. Madhep kidul ya ning ngarep enek asune loro, asu kuku karo asu lindu. Anu asune kuku karo asu lindu ning ngarepan. Iya Dok ya. Oke terus lanjut. Monggo. Ati tenan aku suwe ra ketemu. Aduh Nduk. Sik bapakmu Pak Degleng ke ning ndi Pak Deg? Teng Blitar. Oh Pak Degleng. Nggih. Ya. Pak yo sok disambangi dipilih ya. Nggih. Harus ya anu ning bapake ya. Nggih Pak, pangesune. Pak Degleng kuwi dia tau diterke Pak Degleng to. Diterne Pak, sanes ditenge. Ya ora nek bapakmu tenyana. Jenengan kok sanjane pripun? Lah aku lah bapakmu kualon boleh. Oleh makan iya lho, ini ngawakmu ora iso tanggal selawe iki nggon kene pentas saka Mas Pustal Mbak Dokter Gipsi ini lho Nduk jare awakmu wong teko ngono kuwi tenan iki lakone apik tenan dunya rung tau enek Napa Pak? Judule? Dumadine dalang berarti piye ya lelakone seorang dalang mulai proses menjadi dalang sampai menjadi dalang itu betul pengarang lakon kaya ngono itu ya sagu itu ya itu aku yang dulu piye ningali streamingnya mawon Pak. Iya. Mungkin lah, enten waktu kula tak nyusul Pak. iya agar tak gawe ayo oke disekote lampunya warna-warni ayo mercon dan sebagainya oke kalau perlu nuklir Berkane enten? ada nuklir ayo Pak Klutuk Pak Ridi kene dikayang kene iki nek layar ayo nek nosek gue ben metu ayo metu wae tunggal yo tunggu saya